Para rawuh sedaya inggih kangge nyempurnaaken majelis wonten ing dalu menika badhe kula aturaken setunggalipun pengaosan minangka mulyakaken utawi gegesang dinten ingkang mulya, wulan ingkang mulya inggih menika Lailatul Jum'ah wonten ing wulan Sya'ban. Bilih wulan Sya'ban menika setunggalipun wulan ingkang mulya dening dimulyaken dening Allah Subhanahu wa taala. Menapa sebabipun wulan Sya'ban menika dipun mulyakaken? Inggih amargi pinten-pinten sebab. Nggih. Antawisipun wonten di dalam bulan Sya'ban itu ada malam yang istimewa. Nggih menika malam nisfu Sya'ban. Nomor kalihipun wulan Sya'ban menika dipun apit-apit wulan ingkang mulya. Nggih. Dados wulan Sya'ban menika jatuh di antara 2 bulan yang mulia. Nggih menika wonten ing tengah-tengahipun antawisipun wulan Rajab kalian wulan Ramadan. Nah, menawi wonten setunggalipun perkawis kiwa tengene iki mulya, tengahe katut mulya. Pramila kula lan panjenengan sedaya ugi ngarah piye supayane awake dhewe iki mau nyang tengah-tengahe wong sing mulya-mulya. Kiwa tengen kula lan panjenengan sedaya dipun arah isoho wong-wong ingkang mulya. Senajan to kita mboten mulya, ning yen kiwa tengen kita niku mulya, insyaallah awake dhewe katut mulya. Wong yen jejer karo wong mulya minimal katut dipoto. Lho nggih napa nggih? Katut. Kula niku sebab jejer Habibmu. Niku mau dijebrat. Niku sebab kula niku jejer kalian panjenenganipun. Umpami kula mboten jejer kalian panjenenganipun, mboten mungkin kula niku dipoto. Nggih niki minimal katut dipoto. Niku pun hikmah yang paling napa nggih? Paling kita raosaken. Ini awake dhewe ora duwe apa-apa kepengin dipoto wartawan. Ya ora mungkin kelakon. Supayane kita niku menapa nggih iso dipoto, katut mulyane. Niku monggo yen pengajian mboten sah diken langsung teng panggung mawon. Jadi kabeh nyang panggung. Niku mengke otomatis Habibmu mboten sah bandemi. Karek ngelongke siji-siji ngeten niku. Allahumma amin. Dados monggo lah kula lan panjenengan sedaya wonten ing dinten ingkang mulya, wulan ingkang mulya, kula lan panjenengan sedaya budidaya nggih ngarah berusaha semaksimal mungkin di bulan mulia ini kita menjadi orang yang mulia. Donganipun sampun jelas. Ingkang sampun kula aturaken kala wau, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Niku mboten sah digoleki sumbere. Donga kuwi jane sumbere kok ngendi? Sumbere niku cedhak kerten. Sumbere cedhak kerten ngeten mawon teng celakipun sekolahipun Gusmat niku sedak SMA Batik 2 niku sumber. Jadi awake dhewe ora sah goleki sumbere donga niku. Yang penting isinipun sae boten nyalahi syariah. Terus kita niku mung karek maca, karek ngamalke. Wis didamelke para leluhur kula lan panjenengan sedaya donga ingkang begitu indah,
begitu simple tapi padat. Nggih, cekak aos, singkat padat. Isinipun merupakan kebutuhan kula lan panjenengan sedaya. Nggih menika ya Allah, kula nyuwun dumateng panjenengan ya Allah, mugi-mugi wonten ing saklebetipun wulan Rajab kula sak keluarga kula sak bojo kula sak bojo anak kula sak murid-murid kula sak tangga-tangga kula sak masyarakat kula. Dados awake dhewe diparingi donga niku redaksinipun mboten Allahumma barik li, mboten. Nggih, tetapi Allahumma barik lana. Walaupun yang membaca itu kita sendiri, awake dhewe maca badhe salat. Kuwi rasa diganti redaksine. Aku macaku dhewe kok Allahumma barik li, mboten. Sok kadang kala enten tiyang niku sok keminter. Uluk salam, ana wong uluk salam yang wong siji, kuwi ora assalamualaikum, assalamu alaika. Niku malah luput. Assalamualaikum niku kabeh makhluke Gusti Allah kena kabeh. Termasuk malaikat, termasuk orang yang di depan kita atau orang yang tidak di depan kita, tetap kita uluki salam. Pramila mboten sah dirubah, walaupun kita yang berdoa itu sendiri, awake dhewe ndongane Allahumma barik lana. Maksudipun menapa? Ya Allah, kula nyuwun dumateng panjenengan, mugi-mugi kula sak keluarga kula, sak murid-murid kula, sak keluarga kula, sak masyarakat kula, kanca-kanca kula ya Allah, panjenengan paringi berkah wonten ing saklebetipun wulan Rajab. Nggih. Wa Sya'bana, lan mugi-mugi kula sak keluarga kula, sak kanca-kanca kula, sak sederek-sederek kula, sak murid-murid kula, sak tangga teparo kula ya Allah, panjenengan paringi berkah wonten ing wulan Sya'ban. Lan kula ugi nyuwun dumateng panjenengan ya Allah, mugi-mugi kula sak rencang, sak keluarga, sak murid-murid kula, sak masyarakat kula, mugi-mugi panjenengan paringi saged menangi wontenipun wulan Ramadan. Donga sing begitu indah, donga sing begitu simpel, namung kepentingan tiyang kathah. Satu doa untuk kepentingan 3 bulan. Niki kula lan panjenengan sedaya penting sangat ngatah-ngatahaken nyuwun ingkang mekaten menika. Lan alhamdulillah awake dhewe wis diparingi berkah wonten ing saklebetipun wulan Rajab. Sakniki awake dhewe teng wulan Sya'ban. Sya'ban menika wulan ruwah. Nggih. Lah wonten ing wulan Sya'ban menika menawi teng wulan Rajab enten Isra lan Mi'raj. Menawi wonten ing wulan Sya'ban entenipun nisfu Sya'ban. Tanggal 15 bulan Sya'ban niku malam yang sangat istimewa. Menawi Ramadan awake dhewe kok ndadak nyuwun nyang Gusti Allah muga-muga menangi sasi Ramadan. Sebab napa teng mriku enten malam-malam yang sangat mulia. Entenipun Lailatul Qadar, wontenipun nuzulul Quran, awwaluhu rahmah wa ausatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Ya. Lah niki wonten ing wulan Sya'ban badhe kula aturaken sekedhik. Wulan Sya'ban niku wulan ingkang paling sae kangge ziarah. Nggih. Kagem sowan silaturahim antar kula lan panjenengan sedaya. Nggih. Apuran-apuranan teng sasi Sya'ban menika. Niku sampun dipun beritakaken teng lewat napa SMS, teng WA, teng Facebook, nggih. Njaluk ngapura sadurunge wulan Ramadan niku penting pancen.
Nggih. Lah teng wulan Sya'ban niku wulan ingkang paling sae kagem napa nggih istilahipun ziarah kubur. Menawi teng dusun-dusun dipun wastani napa sadranan. Niku penting nyekar. Nggih nganti ana wong sing ngarani retuk niku kenteng ngen Taman Pahlawan mriku. Yen ana polisi-polisi tanggal 10 November do nyang Taman Pahlawan kon pidato nyang kono yen ziarah kubur ora etuk nak dipistol ndase niku. Jadi nglarang ziarah kubur iku aja nyang masjid-masjid tok. Sekali tempo nyang Taman Pahlawan kono ben kepethuk wong sing nggawa pistol-pistol niku. Jadi awake dhewe kudu ziarah kubur. Kula pengalaman wekdal umroh wingi nggih. Wekdal umroh enten kathah tiyang Indonesia menika sing nglarang-nglarang ziarah kubur. Niku yen umroh niku ternyata sakwise umroh niku enten tambahan napa tur. Madinah sampun, Mekah sampun, umroh sampun rampung, sakderenge teng Indonesia niku dolan teng Mesir. Lah kula tangleti nang Mesir ngopo? Niliki Firaun. Dadi ziarahi Firaun. Ziarah para wali moh. Ziarah nyang para kiai moh. Ning malah ziarahi Firaun. Niki koplak kabeh. Jadi kula lan panjenengan sedaya niku monggo teng wulan Ruwah niki ningalaken bektos kita dhateng para leluhur kula lan panjenengan sedaya. Saora-orane ndongake. Sebab nggih rumiyin sampun nate kula aturaken wong niku paling seneng, wong sedo niku paling seneng iki kaya riyaya Idul Fitri. Yen diparani anak putu ki seneng. Awake dhewe niki menawi sampun dados wong tuwa niku yen tanggal 1 Syawal sak sampunipun salat Idul Fitri terus putra-putrane sing nyang luar kota teka niku seneng banget. Alhamdulillah Dul kowe iso rene. Wis rene nggawa oleh-oleh. Wah. Jadi wong tuane niku yen disowani karo nggawa oleh-oleh niku wong tuane seneng banget. Nih yo ana anak sing sowan iki ora nggawa oleh-oleh. Kotongan blang. Malah wong tuane entek-entekan. Kuwi wong tuwa ki seneng banget. Kowe rene ra apa-apa Dul ora nggawa oleh-oleh, ning asal kowe isih kelingan karo aku. Ngatasi omahmu adohe ngono, kowe mbok sempat-sempatke niliki aku. Seneng banget. Kula mboten butuh oleh-oleh. Ora apa-apa le, ora apa-apa. Lodongku ki isih kebak walaupun bolongane cilik. Wis ora apa-apa. Sing penting kowe kelingan karo aku. Eneng wong sing nyang bakdo ki mau ora sowan ning ngirimi paket. Bu kula mboten saged, Bu. Mboten saged sowan, Pak. Teng riyaya kula mboten saged sowan. Sebab dalan macet. Akeh gempa, akeh tanah longsor. Kula mboten saged sowan, Pak. Namung kula ngirimi panjenengan ingkang dados keremenan panjenengan. Kula mboten sowan, ning kula niku ngirimi panjenengan. Bapak Ibu seneng banget. Ora apa-apa, Dul. Sing penting anune teko. Ora teko ora apa-apa. Allahumma amin. Wong tuwa ki ora iso beda-bedake, ora dibeda-bedake. Sing penting kelingan. Semanten ugi teng kuburan. Kalau bapak kita itu sudah meninggal, ibu kita sudah meninggal, sing penting awake dhewe kelingan. Yen perlu sing paling top kuwi teng kuburane linggih maca Yasin. Maca zikir tahlil. Niku oleh-oleh kesenengane mung karek niku tok.
Didongake terus nang kono ndonga. Wis disowani tur ndonga. Disowani tur dioleh-olehi. Nang kuburan ora perlu nggawa apel. Ah sayane besusu. Bapak ibu senengane orang mung kuwi tok ora. Sing penting donga. Ya, al mayyitu fil qabri niku mayit nang jero kubur niku kal ghariqil mughawwis. Bagaikan orang yang tenggelam kena banjir bandang. Wong kena banjir bandang ora butuh HP. Wong kerem kok njaluk apel ora mungkin. Wong kerem tuh paling seneng yen nemu debok. Iso nggo gondelan. Napa niku maksudipun donga, dongake. Yen ora iso cowan, yo nyang omah ndongake bakda salat, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Pak Bu, kula mboten saged sowan teng kuburan. Kula mboten saged ziarah, Bu. Nyun ngapunten. Kula weruh kijing ki wedi. Lha nyun ngapunten. Kula niku ndredeg kula kuburan niku. Mula kula kirimi mawon saking griya. Bapak Ibu seneng. Ziarah kubur neng ora maca apa-apa, ya ora apa-apa. Sing penting ziarah. Tekan kuburan, Bu, aku teko, Bu. Aku sowan, piye kabare, Bu? Sumuk ora aku. Sing penting kelingan. Ampun ngantos kula lan panjenengan sedaya percaya karo fatwa-fatwa sing ngarani ziarah kubur ra kena. Ampun. Kalau itu kita turuti, terus kita mau berbuat baik kepada kedua orang tua itu dengan cara apa? Ndongake ra itu, ziarah kubur ra itu. Nyuwun pangapunten, saestu nyuwun ngapunten, pengalaman kula umroh niki nggih. Niki zaman kula umroh setahun yang lalu niku daerah Uhud nggih. Niku kathah sing larang-larang mahasiswa niku sing ora kena. Sakniki pun resik. Ora ana sing larang, bebas teng mriku. Saestu niku survei membuktikan. Istilahipun. Kathah ingkang bukti rumiyin kiwa tengen waktu umrah niku kathah sing do nyebar buku-buku sing sakniki pun mboten enten. Lah napa jeleh napa-napa kula nggih mboten ngertos. Muga-muga kapok jeleh ngoten menika nggih. Nah niki dados monggo teng wulan Sya'ban kula ngemutaken teng badan kula piyambak menawi ziarah kubur ampun ijen putra wayah dijak. Kenalkan anak-anak kita, kenalkan putu-putu kita, iki lho Le kuburane Simbah. Engko gen sewaktu-waktu kita itu meninggal, anak kita itu tahu oh Simbah ki nyang kono. Perlu anak-anak kita gandeng, ayo nyang ziarah nyang ngene Simbah. Ayo ziarah nyang bapak. Diulang carane adab, carane ziarah kubur, carane piye diulang. Kon maca iki, kon maca Fatihah, sak ora-orane Fatihah utawa ndonga saged-sagedipun dengan bahasa Arab monggo. Indah senenge wong tuane awake dhewe menawi dipun napa ziarahi. Lah wonten ing menapa kesempatan menika badhe kula aturaken sekedhik masalah nisfu Sya'ban. Teng wulan Sya'ban menika enten setunggalipun dalu ingkang mulya inggih menika dalu nisfu Sya'ban. Rikala semonten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ingkang hadis dipun riwayataken dening sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala alaihi salatu wassalam atali Jibril lailatan nisfi min Sya'ban. Sampun nate malaikat Jibril niku sowan dhateng Kanjeng Nabi bertepatan malam
pertengahan bulan Sya'ban. Wonten ing mriku malaikat Jibril sowan dhateng Kanjeng Nabi menika, malaikat Jibril matur, "Ya Muhammad, hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah, faqum wa sholli warfa' ra'saka wa yadayka ilas sama." Duh Kanjeng Nabi, dalu menika Allah Subhanahu wa taala buka pintu-pintunipun langit, buka pintu-pintunipun rahmah. Pramila Kanjeng Nabi panjenengan kula aturi wungu, ampun sare, monggo panjenengan kula aturi salat, sak sampunipun panjenengan salat mugi panjenengan warfa ra'saka wa yadaika, astolan mustaka panjenengan kula aturi ndangak wonten arah langit. Maksudipun panjenengan kula suwun ngatah-ngatahaken nyenyuwun wonten ngarsanipun Allah. Kanjeng Nabi faqultu ya Jibril ma hadhil lailah. Jibril, bengi iki bengi apa? Kok kowe ngakon aku kon tangi, kon salat, terus kon ngokeh-ngokehke ndonga, iki bengi apa? Nah, malaikat Jibril anggenipun jawab, inggih menika faqala hadhihi lailatun tuftahu fihi salasumi'ati babir minar rahmah. Wonten ing dalu menika pintu rahmat ingkang jumlahipun 300 niku dipun bikak dening Gusti Allah. Gusti Allah dalu menika membuka 300 pintu rahmat. Lan ugi wonten ing dalu menika Allah Subhanahu wa taala badhe paring pangapunten li jami'i malla yusyriku billah. Sedaya kawulanipun Gusti Allah wonten ing dalu menika badhe dipun paringi pangapunten dening Allah. Dalu niki dalu ingkang mulya ya Allah. Panjenengan kula aturi wungu Kanjeng Nabi, kula aturi ngatah-ngatahaken nyenyuwun. Niki Gusti Allah bikak pintu rahmat. Pintu rahmat ingkang jumlahipun 300 dipun bikak. Umpami nyuwun pangapunten, kula ibarataken kawontenan donya. Umpaminipun Ratu Solo ngumumke teng Solo. Sesuk bengi pintu kraton tak buka kabeh. Sapa wonge sing masyarakat Solo sing kepengin sowan ingsun tak buka kabeh. Lawan. Ingsun arep ngedum peparing. Sapa sing arep butuh karo aku sesuk jam 8 esuk pintu-pintu kraton tak buka. Niki menawi ngoten menika kinten-kinten awake dhewe kepengin sowan napa mboten? Niku nembe Ratu Solo. Menawi kula lan panjenengan sedaya dipun paringi kabar sok tanggal 15 Sya'ban kuwi pintu-pintu rahmate Gusti Allah sing jumlahe 300 dibuka karo Gusti Allah. Sing ngumumke Shadiqul Masduq Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho mestinipun awake dhewe persiapan piye supayane nisfu Sya'ban kisah menang. Monganu Kanjeng Nabi wonten piyantun-piyantun umat panjenengan sing tanggal 15 Sya'ban niku boten diparingi pangapunten kalian Gusti Allah. Ada orang-orang tertentu yang tidak dikasih rahmat dening Allah, tidak dikasih maghfirah oleh Allah. Sinten niku? Manhum ya Jibril. Sinten niku Jibril? Umat kula ingkang kados pundi? Nggih menika umat panjenengan sing rikala dalu niku tetep musyrik wonten ngarsanipun Gusti Allah. Wong-wong sing nyekutokake Gusti Allah. Tiang-tiang ingkang musyrik nganggep bahwa sesuatu itu pangeran, watu dianggap pangeran, banyu dianggap pangeran, srengenge dianggap pangeran.
Sesuatu punya kekuatan yang luar biasa. Wong-wong sing ngoten niku mboten badhe dipun paringi pangapunten dening Allah. Sinten melih Kanjeng Nabi, sinten melih Jibril, umat-umat kula ingkang mboten pinaringan pangapuntenipun Allah. Sing nomor kalih sahiron, tiang-tiang ingkang ahli sihir, tiang-tiang ingkang ahli sihir, ahli napa nggih? Sihir niku sulap napa termasuk mboten nggih sulap niku. Pokoke sihir lah ngeten mawon. Wong sing ahli sihir niku mboten badhe pinaringan pangapunten kalian Allah. Au kahinan utawa wong sing ahli bethek dukun. Dukun-dukun niku mboten badhe nampi maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala. Sinten melih Jibril, tiang-tiang umat panjenengan sing nisfu Sya'ban niku tesih mendem. Nggih. Tesih kersa minum minuman keras. Minuman-minuman keras zaman sakniki sampun masyaallah ya. Yen awake dhewe niku insyaallah sahiron wau mboten. Nggih, awake dhewe musyrik ya ora, sahir nggih mboten, kahin awake dhewe nggih mboten. Atau wong sing mendem alhamdulillah awake dhewe ya ora mendem. Utawa musirron ala zina, wong sing duwe hobi zina, wong sing melakukan perbuatan yang sangat-sangat menjijikkan, nggih menika zina. Zina niku ngamal sing paling gilani. Alhamdulillah awake dhewe ora musyrik, ora tukang sihir, ora tukang bedhek, ora tukang mendem, ora zina. Utawa sinten melih malaikat Jibril ingkang boten nampi pangapuntenipun Allah, au akilir riba, wong sing kulino mangan riba. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya slamet saking riba menika. Mung niki sing sok kadang kala awake dhewe kenek niki. Napa? Sinten melih malaikat Jibril umat kula sing boten pinaringan maghfirahipun Allah teng wulan Sya'ban, khususipun teng nisfu Sya'ban, au aqul liwalidain. Wong sing wani karo wong tuwa loro, duraka karo wong tuwa loro. Wong sing nulayani dawuh-dawuhipun tiyang sepuh. Lah menawi enten putra ingkang wani karo wong tuwa, niku teng nisfu Sya'ban kok ora gelem tobat, niku walaupun pintu rahmat 300 pintu rahmat dibuka oleh Allah, tiyang kala wau kecipratan mawon boten. Nah, pramila kita mempersiapkan, ayo teng bulan Sya'ban lihatkan bahwa kita adalah anak yang birrul walidain, anak yang senantiasa bekti kepada kedua orang tua. Loh, bektinya wong tua ki mau setunggalipun ngamal ingkang penting sangat kangge menatap masa depan kula lan panjenengan sedaya. Aja nganti awake dhewe iki wani karo wong tua. Pun dengan cara napa monggo. Sing penting aja nganti wani. Mulyaake nyang wong tuwa. Bekti nyang wong tuwa. Utawa sing ora di napa nggih? Sing ora diparingi pangapura kalian Gusti Allah niku sinten? Nyuwun ngapunten niki nggih nembe usum. Awin namami. Namam niku sinten? Namam niku wong-wong sing kulino tumbak cucukan. Tumbak cucuk niku napa? Nggih.
tumbak karo cucuk. Nggih. Tumbak cucukan niku seneng ngandake mengatakan sesuatu dengan maksud agar supaya si A dan si B kuwi padu. Nyang kene kandha ngene, nyang kene kandha ngene, engko kene karo kene iki gen padu. Niku lewat berita teng WA, teng SMS, teng napa nggih berita-berita hoak niku. Nggih. Hoak napa hok niku. Nggih. Niku kula lan panjenengan sedaya ampun seneng beritake barang sing durung cetha. Engko ndak dadi unsur adu domba. Niki kula lan panjenengan sedaya dipun reksa napa mulih jaman sakniki niku pun kathah hapus-hapus lewat napa WA napa lewat SMS napa nggih sirahipun kula nggih gadah sing berita-berita hoak niku kathah sanget tur kathah teng HP kula niku klebon-klebon ngoten. Sakniku akeh hapus-hapus. Kula niku tumbas kopi kapal api. Tak buka niku ora ana kapal. Padahal kopi cap kapal api. Tak buka subhanallah. Lah kapal endi? Iki wis terang-terangan ngapusi. Aku njajal pisangkas lah tuku cap luwak. Kopi cap luwak. Ora ana luwake. Ternyata merek-merek ngeten niku hapus-hapus kabeh. Sing ora ngapusi iki mung siji. Aja kandha-kandha nggih. Kula kandhani. Merek sing ora ngapusi niku mung sarung cap gajah duduk. Wis sarunge dibuka ki ana mung telalene tok. Walaupun gajahe ra ana ning ana telalene kan lumayan. Aja kandha-kandha lho ya, aja kandha-kandha. Iki Pak Polisine ya melu guyu kae lho. Niku nggih. Terus niki awake dhewe bangsa berita-berita hoak, berita-berita sing ngapusi, sing kira adu domba, wis awake dhewe ora perlu disimpen langsung dihapus ngeten mawon. Nggih. Kedah ngatos-atos awake dhewe kalau ngomong aja nganti niate adu domba. Ndelok wong rukun kok ora seneng. Ndelok kampung sing wis kondusif kok ora seneng. Ndelok negara aman kok ora seneng. Piye supayane negara ki koplak dengan cara-cara lewat media ingkang mekaten meniku. Lah awake dhewe sing ahli selawat ora perlu nanggapi ngoten ora perlu. Nggih. Mboten pas dijawab. Begitu itu kabar berusaha ngoten mawon. Lah piye supayane ora krungu berita-berita ngono ya HP-ne didol. Ngoten mawon. Mula ana sing ngarani HP ki setan, ya pancen bener. HP ki setan sok kadang kala enten bener. Mula ana ibu keweleh karo anak sebab HP. Teng awal bulan April wingi niku ana anak ditakoni guru. Anak ditakoni wong tuane, ditakoni ibuke. "Nduk, dalem, Bu. Raden Ajeng Kartini iki bapake jenenge sapa?" Kula mboten ngertos, Bu. Mula kowe maca sejarah. Yen kowe gelem maca sejarah wingi ngerti sapa Ibu Kartini. Sing mbok waca iki omong aja mung surat kabar koping tok. Sejarah Ibu Kartini iki mau ya wacanen. Anak ra iso jawab diseneni ra umum. Lah anake bales. "Bu,
Lisa niku sinten? Aku ora ngerti Lisa iki sapa. Mula sampean mang maca HP-ne bapak. Zaman sakniki niku pun masyaallah anak karo wong tuwa niku suka. Mula yen duwe HP ki anak aja nganti maca. Ndak konangan rahasiane kabeh. Lah wong ditakoni Ibu Kartini iki sapa ora ngerti. Terus diseneni kok ibuke malah dibales, "Sampeyan kenal Lisa mboten, Bu?" "Lisa iki sapa?" "Mula mang maca HP-ne bapak." Allahumma amin. Jadi awake dhewe kudu birrul walidain, nomor kalih aja sok seneng britake barang-barang sing ora bener. Sing nomor terakhir, wong sing ora etuk pangapurane Gusti Allah niku sepele sanget. Ning kathah sing do nglakoni. Napa? Al-Qati'ir Rahim. Wong sing jutaan. Enten boten sing jutaan. Nggih. Ngenengke sedulur. Nggih. Gabrusan moh. Orang-orang yang memutus hubungan. Wong-wong sing ora seneng karo wong. Nggih. Wong jutaan nganti punjul sengko 3 dina. Niki rahmatipun Allah ora bakal temurun yang tiang kalih niku mboten mungkin. Lah pramila pupung kula lan panjenengan sedaya niku teng wulan Syawal, teng wulan Ruwah niki monggo-monggo sifat-sifat ingkang boten sae khususipun enten hubungan hablum minan nas niku ndang dirampungke. Saling apuran-apuranan sing dhisik ya paribasan ngene-ngene ya wis dianggep sing ora-ora. Nggih. Apuran-apuranan badhe kerawuhan bulan ingkang lebih suci inggih menika bulan Ramadan. Awake dhewe klebon bulan Ramadan, memasuki bulan Ramadan itu kalau sudah hablum minallah sampun resik kanthi salat teng wulan Rajab, hablum minan nas resik teng wulan Sya'ban, begitu bulan Ramadan datang kita kalek marhaban ya Ramadan. Selamat datang bulan Ramadan. Kita sudah siap menerima kedatangan bulan Ramadan. Karena apa? Sudah digembleng pada bulan Rajab dan sudah digembleng pada bulan Sya'ban. Hablum minallah kita sudah bagus, hablum minan nas pun ugi sampun sae. Lah mangke teng wulan Ramadan enteng, ngeten menika enteng didhawuhi poso enteng sebab wis kulino poso nyang Rejeb kok. Nang wulan Sya'ban kulino poso tanggal 1 Ramadan diumumke poso ora masalah. Mulai awake dhewe ditakoni, gampang posone sok kapan? Tanggal 1 Ramadan. Niku pun penak, mboten usah Rebo apa Kamis, pokoke tanggal 1 Ramadan, ngoten mawon. Begitu tanggal 1 Ramadan niku didhawuhi poso enting sebab Rejeb ruwah wis kerep kok. Yen nganti ana wong ra tau poso sunat, tanggal 1 Ramadan kon poso ya tele-tele. Jam 2 awan ngono iki klambi dicopot. Templekke keramik masjid. Kowe ngopo to? Luwe. Templekke disetuti pandel banget kae. Rupa pucet banget. Sebab napa? Ora tau poso. Mulai awake dhewe iki niku ing kulino poso jajalah. Walaupun kula nggih mboten nate. Nggih, kula mboten nate nglakoni poso. Kula niku gadah jamaah umroh. Teng mriku niku poso. Setunggal Pak Kaji Jailani kalian Bu Kaji Jailani kalian Bu Didin. Ya sempat-sempat poso. Ing atase tawaf sa'i yang ngono niku kok ya poso niku. Ya Allah niku orang-orang super luar biasa. Yen aku kula kalian Pak Ihsan niku yen kon poso ya wassalam. Jadi kula pun muga-muga didongake wong sing poso-poso niku. Nggih. Tur poso teng mriku niku penake napa manjing maghrib mlebu Masjidil Haram pun dicepaki Rejeb niku
menjelang maghrib niku pun panganan kebak nika, mboten namung Ramadan tok. Rejeb niku yen maghrib pun kebak panganan. Dinggo sapa? Dinggo sing poso karo wong sing ora poso. Oh, penak to niki. Kurma kayak iki komplit nyenengke nika. Nah niki wong-wong sing kulino nindakake poso niku mangke begitu Ramadan niku napa? Begitu Ramadan niku didhawuhi siam insyaallah mboten kabotan pupung pramila pupung niki tesih rah didangu, Sya'ban tesih rah didangu. Monggo awake dhewe niku nindakaken poso ora ketang setunggal. Engko yen nganti weruh kancane ra poso ya aja napa nggih istilahipun ngenyek Sya'ban kok ra poso. Niku ampun. Dados didongake wae wong-wong sing ra poso muga-muga iso melu poso. Mekaten para rawuh sedaya ingkang saged kula aturaken menawi wonten kekiranganipun nika enten hadis setunggal melih mangsa masalah sata ayyamin awwali Sya'ban wa salasata ayyamin min ausatihi wa salasata ayyamin min akhirih kataballahu lahu sawaba sab'ina nabiyyan wa kana kaman abadallaha ta'ala sab'ina aman wa immata fi tilkas sanah mata syahidan. Sapa wonge nyang wulan Sya'ban niku poso 3 dina teng awale Sya'ban, 3 dina teng tengahane Sya'ban, teng akhire Sya'ban iya 3 dina. Wong yo ngono ki mau bakal diparingi ganjaran kalian Gusti Allah kaya dene ganjarane 70 nabi. Kaya dene ngibadah nyang ngarsane Gusti Allah suwene 70 tahun. Paribasan diparingi dipundhut karo Gusti Allah nyang dina sing ya ngono ki mau wong iku mau kaya dene mati syahid. Lah niki termasuk fadilahipun siam wonten ing wulan Sya'ban menika.